dan samarpa so Sino Maya Binahya matur nuwun dening seliramu isih eling kalawan bapak Loda orang roh bapak pisan jebul seliramu sing turun kalawan kawan bapak anggonmu dadi kaleng nampak langsat tanggal tobat boleh tobat Loda kejaba gaweanmu ki gawe kapitunaning wong liya kabeh gaweanmu ki dadi laranganing agama lan negara mula yo iki ana dalan bisane seliramu mulya lan isuti seliramu ki mukti nanging kowe kudu mari lan kudu tobat anggonmu dadi malih nek seliramu wis tobat utawa mari anggonmu dadi malih kowe gelem ngangsu kaweruh utawa gelem dadi santri ana ing ngerang
ing kono dalane kamulyane. Lodang sepisan meneh aku matur nuwun dening seliramu eling kalawan wong tuwa. Eling pawulanku iki nggih tobato Mario dadi santri ning Ngerang. Yo ing kono dalane kamulyane. Wis nggih karyo Mbak Suki Lodang. Aku nunggu suara setan korupto. Suara kan korupto? Ya. Kue kumpul kan? Wes pikir lah. Nek ono suara kan korupto dia kok. Pikir lah. Suara setan kantor. Ya itu suara antara itu apa? Aja kok bapak mati, akan wis ora ono saketok. Esok manisnya jatuh serah bulan aku. Oh, itu mas orang dari bapak. Dari bapak ngomong. Orang yang itu. Gak suara ini orang mungkin. Ya nih gue. Ini. Gue karena bukan mari. Bukan mari, gue tidak mari. Ngomong gue. Gue pernah aku aku bukan. Mau itu panjang, mau itu luang. Kita isi bongo suara air. Suara. Iko no pondok sing gede, pondok sing kumbang. Ini pondok terang. Kowe kalau aku dikon sekolah. Ono ing terang. Dikon ngaji. Ngaji pasonan terang. Kira-kira iki ning kono dipanganane. Karena kita kan bapak kan ngaji, pinter, ada kalian, jual baik, ada juga di mana lah. Oh, kayak mana kan? Bonawa aku jualan, macam bonawa. Ada sujaro yang kamu tidak jadi soal. Kalau mereka tidak mati aku malah, tidak mati. Itu orang-orangmu, aku kasih dari pondok. Kasih lo, kuatnya tuh negatif dari mana lo? Orang gampang. Kasih merah itu orang udah itu orang. Rasa apa? Aku orang tak. Rasa apa? Rasa apa? Aku nih orang balik lo kan. Itu kerja apa dari ini? Ya aku nih orang pegawai kok. Ya, itu bes. Ya ini melakukan tentara. Aku ngaji ini perang. Dia mau kenal, wes, gue tajam ngaji, tajam sekolah, jadi gue sekarang aku jadi ibu terus tunggu di belakang malin. Aku malin aku malin nih, berangkat sekolah selamat. Yo, nenek sekolah di kedua gak dulu orang. Kakak lojang bener-bener kepingin mertobat kone awalnya dia mertobat ngaji ning kasonanan Ngerang gue sengaja keimanan sopo
ora saya anu mikir aku kok saya mumet. Aduh, aku kok saya bingung.